Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa, taksih kalian kula lan kanca-kanca ing acara pawarta basa Jawa punika. Salajengipun inggih punika pawarta saking kita grobogan inggih babagan Maulid Nabi Muhammad. Sumangga kita simak pawarta. Saking menika kita ngerayaken tradisi Maulid Nabi Muhammad ing grobogan dipun sarengi iringan musik Islam rebana lan dipun pandu kalian Habib Syekh Al-Segaf. Warga ing rawuh sami joget kalian ngumandhaken selawat Nabi. Demi agama rela berkorban. Syair-syair Jawa kalian selawat ingkang dipun pin Habib Syekh Al-Segaf narik kawigatosan masyarakat grobogan turun menurun lan nglantunaken selawat sareng-sareng kangge pakurmatan Nabi Muhammad. Warga yakin pangetan Maulid Nabi badhe maringaken keberkahan kanggo warga cekap semanten laporan kula saking grobogan.